Wahyu Mata Audio Production matur thank you. Ahey, aho, asik, asik, yo, ihai, ihai. Diucapkan selamat malam buat warga
Bululor Jambon Ponorogo. Nah, ini spesial tasakuran ulang tahun adik Cahyana Yuraida Ifroto. Ya, yang ke-14. Yang ke-14. Kan telung tahun karo aku. Puasa. Yo, sapantaran lah, sapantaran. 17 Mbak Ida. Soalnya ulang tahun nanggap Naga Bertolo lho nggih. Aku nanggap ya sambatan toh. Ayo Aku ampun. manut. Solo. Sambatan aduh. Nggih. Buat adik Yana selamat ulang Ya. tahun. Panjang Semoga umur. panjang umur. Ya, sehat selalu. Amin. Ini nanti juga ada seremonial ulang tahunnya adik Yana. Ya. Tapi ini masih dihibur bareng Nogo Pertolo dangdut sih. Musik entertainment, wih. Apa lo cacah gue jenenge? Kok jenenge apa cak? Podo AR. Rijal musik. RJL. Iya, pokoknya ngono. Nanti ada permintaan lagu boleh ya? Boleh ya? Oke. Nanti juga dihibur bareng bintang tamunya Ada Rindi Safira. Oke. Bamul, Bambel amet loh, Mbah. dhuwur. Bamul ampun Ajak, ngerti ayo. dhuwur lho nggih. Mbah, Mbah. Bahaya ya. Bambel. Ampun mengo loh, Mbah. Bamul. Mbah Mul. Bah. Mbah. Aku kaget dhewe. Kardine kok aja ngeten dhuwur lho, Mbak. Anu, Mbah. Ampun ngetem mriki loh, Mbah. Bahaya iki, Mbak. Penampakan, Mbah. Mboten napa-napa Mbah anggap bonus. Oh, Anggap ae pitrah. engko Mbah Mul mengo. Anu, iki nyanyi nih, Cah. Ya no. Ya. Kok ya. Alah, lah mbok iya. Tembang berikutnya bersama duo media suara kita Nogo Pertolo Indonesia. Spesial buat teman-temannya adik Yana. Ada Ida Salvilda, Terima kasih. ada Baika Samza, Yuhu. Kowe iso tak duweni kapan rogomu iso tak gendut saben wengi kedimpen-impenku do kamas kapan sliramu iso ngerti slebel. Yo. yo, Saben dina anane Asik. saya cedhak mung sira sing tangan-tangan masya ibarat langit lan bumi bakal tak perjuangan nganti dadi siji. Ya. yo. Pasrahno atimu, wenehno tresnamu. Hina. Tak jogo sadawane metu. Yo. Matur suwun.
biasa saja. Ya. Dipargoi sayang ya. Dilarang melihat ke atas. Madepnya ke depan ya. Madepnya rono loh. Hati-hati Bapak. Asik. Nogo Pertolo. Awas. Waduh dek. Rapot tau. Bangun sirah sing Matur banget. siji ayo mas ayo pasrah hatimu weno tresnamu bakal tak cukup sadawane wektu sandeku koyo apa bunga yati ranyangka iso nyawiji matur suwun Gusti pun maringi tresno sing gemati matur suwun Gusti pun maringi tresno sing gemati. Mbah Mul, awas nanti pilek loh. Nanti sakit loh Mbah. Nek ndak tawar lho Dik ya. Nek ndak tawar pilek toh? Pilek deh. Bapak Wakit, nek boten tawar anu, Bu. Gebres loh nanti. Hati-hati po. Mas aku nyawang kerise ning kono kok ya Mas. Aku yang gumun loh Mas. Kok yo pas muat. Bisa. Oh, tambahane sun sing suwi. Oh, yo. Oke, Mbak Mul. Bangga ready Mbah Mul. Ini masih dua tembang sekaligus. Iya. Mbak Ida. Ini kan acaranya Mbak Cahyana. Ya. Tadi Mbak Cahyana teman-temannya juga datang. Ya, di sana. Mohon nek kerso ya. Ya. Gabung sini. Gabung sini nyanyi sama teman-temannya sama saya juga boleh. Mbak Apa Yana mau sendiri juga boleh. boleh. Hati-hati tapi Mbak. Engko Aman meletot. pokoknya. Atoh. Ya, Iki sajane ning request kalah weton Mbak iki. elek kena. Oh, demi Allah. Iya. Bari iki ya. Sumpah. Iki kok aku 5 lagu pokoke. Iya. Iki kalau orang ping 5 aku orang medhor kuwi bar. 5 lagu. Bar Umpama kuwi sing mulai. papat balik sih ya ora apa-apa. Tak dongakne padang dalane. Omahku cedek lho. Lah iya, lek peteng dedet ya bingung ta ya. Iya. Spesial bareng Sagita. Asal sayang sak durunge lunga wene ana wektu aku ngeson pipimu lan ngeles rambutmu. Sayang sak durunge
Pagauke. Langgelos rambutmu kajalo ojo nganti suwe nggonmu ninggal aku ono kene dhewe kajalo mung sedina wae ora saklawase enggak bali rene sayang sadurunge lunga weneho wektu kowe ngesun pipimu lan ngelus rambutmu sayang sadurunge lunga tak wenehi wektu kowe ngesun pipiku lan ngelus rambutmu tak jelo ojo nganti suwe nggonmu ninggal aku ana kene dhewe tak jelo mung sedina wae ora saklawase enggak bali rene Nogo pertolongan ya senenganku Masuk Dik. iya mas Titik ya. sayang Piye? sadurunge lunga Ya. weneho aku ngesun pipimu Ya ya. lan ngelus rambutmu alah-alah tayang sadurunge lunga tak wenehi wektu kowe ngesun pipiku lan ngelus rambutmu ajelo ojo nganti suwe nggonmu ninggal aku ana kene dhewe Pelole. tak jelo mung sedina wae ora saklawase enggak bali rene sayang sadurunge lunga aku ngesun pipimu lan ngelus rambutmu sayang sadurunge lunga tak menehi wektu kowe ngesun pipiku lan ngelus rambutmu tak jalo ojo nganti suwe nggonmu ninggal aku ana kene dhewe tak jalo mung sedina wae ora saklawase enggak bali rene luar biasa penontonnya Terima kasih, jangan tawuran ya. jangan kesruh ya Ya, yang naik pohon tolong ya. yang naik Iya. godong Tolong ya, itu kepala temennya jangan Iya. diinjak-injak. Baida sebenarnya kan banyak sekali tapi sing niup. ya Oh, soalnya udan itu di sana juga ada yang niup iya. niup di Oh. rumahnya sendiri-sendiri maksudnya Awas yang gelap, tangannya awas. iya mas Gak boleh beraya. gak boleh loh Graya. Pak udannya Kok graya? Lanjut piye? Mas Agung kok ketok ya? pilo Ora aku piye. parjo lho
Ya ampun. Parjo regelet Parjo. Heeh, aja oleh gelut. Jo. Hidup. Itu meroto mandak yo mek kaya ngono. Yo ngalah. Kecakne lho, Mbah. Kecakne lho nggih. Nggih, betul. Empuk. Anu ya. Enak ngono masak. Aku yo luwe. Enak. Bengi iki banget tenan. Pokoknya dijamin Dut, sampai Dut gila sak Los. resek kabeh. Aman ya. Aman. Los. Wis ta, sing penting aku iki tanggapan wetengku wareg aman. Pandangan indah iki wis. Lah iso ning kono terus ae engko kena tangge sawang-sawangan masalah kan ya rada anu. Lagi engko kok nggih salah-salah kene selentak banteng ya. Bar. Iya. Ya dek kur nyawang. Sampun jadi cahayu ya. Terima kasih loh, Kita buat Mas. tembang sekaligus mewarnai di opening seremonial kegiatan pada malam hari ini bersama spesial teruntuk